Nek brabas. Lah niki gara-gara Pak D yo an. Pak D sapa? Pak D Seno. Walah kok tua banget. Kok gara-gara Pak D iki dikapakno. Apa le ngajari kowe ora tertib ngono piye? Mboten, kula nek angger nyanyi yo wis ben ngeyel kok dikandani ngoten niku terus dijalani kula kasep begagah terus. Nek yo rasa dicincingke lho ya. Ning Sumuke. iki nganggo sumuk. Ya ampun. Kok yo ngisore iki digawe kipas nek nu menisis. Lah niku didamel Pak D, gak oleh dijaluk. Nyo. Tak kempitnya. Nek mar tok kempit ora apa-apa. Kok masuk angin lho kowe engko ting. Kula ya dikipasi. Ora sugi. Ora pareng. Kenapa Engko dedek masuk angin. Masuk angin. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Matur suwun. Ya. Ayo Mbak Elisa. Ya. Jumeneng Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Iya, Nduk Elisa. Ya. Elisa. Halo kakak. Sejajar lho. Piye? Iki bentuke iki duduk iki palsuwe gaya tenan dijedet-jedet iki. Ndekmu palsu apa ora? Asline tenanan. Bukteke sik no. Kan wingi wis tau ganti bareng. Ulah, wis tau ganti bareng karo Wis Apri. tau aku ning omahe iki Mbak Princess Apeli aku wis tau ning. Apri. Apeli. Ale. Tulisannya ning kon Instagram Apeli. Apeli. Mumet aku lek. Wis tau Pak aku sowan ning kelek. Galuan nek. Delek. Karo Ojo Princess, ojo Apeli yo. nggih. Apa? Klakson. Kok Kok klakson? klakson? Titit. Apa titit? Aduh kan Edian gawe dalan iki nek karo Elisa. Pusing. Ya apa sing muni titit ki apane? Klakson iki mah lho. Oh, klakson duwe klakson. Kita waktu kamu ke rumahku kita. Iya, aku wis tau dolan lho, Pak. Sowan ning gone iki belantike wedhus iki lho. Silek, ora. lek gimen. Kowe rono kok ora ngajak aku iki piye aku marung tau rono lho, Sa. Durung tau ta? Durung. Cerak iki jaratan. Apa kuburan? Oh. Cerak kuburan iki. Oh, gayane sok kaya apa artis ternama, artis global warming apa. Oh, rupane kaya kejing ngono. Kok kejeng? Lah, Iki gaya banget kejeng iki watu lho. Ya wis lumrah no. Lamuran, Elisa maro ning tekmu ki rak ya kowe darai kijing, man gek kae. Pemadake leluhur, isa meger-meger sehat bakas waras kok kijing. Oh, gayane iki lho aleman tenan alem. Syukur. Padahal ning omah ya sarungan, nganggo kaos seporet kae gayane goreng brambang. Brambange
Ora sik sa. Gaya Neneng. tenan. Elisa. Iya. Neneng omah kono ya muk nganu gayane kaya wong wedok ngono. Ho, gayane nganggo sarung sok maco kae. Geleke barang ono rambute. Kowe iki gayane ngemat-matke tenanan ta. Ora. Terus aku langsung, Kowe iki "Halo, meneng- Lek Kimen." Wah, belantik wedos mundi kle. Oh, kan ning Bore. Aku lagi goreng brambang. Wah, jajal goleng brambang barang. Elele brambang ki gesek, rene ki gesek. Tetep mentele ra umum. Gayane. Tukur. Elisa. Aku takut ini. Gimana kakak? Kamu kan dari Sulawesi. Iya, Ini orang Jawa. orang Jawa. Kalau saat di sana di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Kowe Piye? nganggo adat kono ora apa-apa yo apik. Nek nang kene kowe ngormati kowe iki nang ngono aku mertamu lho. Terus, oh iya. Ngelek-elek tuan rumahnya manggepmu apa? Kudune Berarti kowe meneng kae segara kelemahanku tak foto. Syukur kowe. senenge. Kowe Berarti ngerti nek aku kudu kowe ngerti nek nganggo. kembangke ning kene barang kowe ngerti. Ya ready kok aku mengamati saya nganggo kaos seporet. Wis nganggo kamar mandiku barang. Iya. Kamar mandine gayane nganggo lulur barang. Lulure tapi sini pasir. Nek sing luluran ra apa-apa, kowe kleru lho. Apane? Kae sabun siri kok tonggo keramas. Ya malah kempel. Oh iya kaya ready. Nek seduhake kok aja digunakake. Ya jarene oleh nyilih. Wah iki Ses- apik iki ketoke langsung tak Sesuk nek jajal. silaturahmi ning nggonku, Nggih. nderekke Pak Sino karo kanca-kanca dijak sisa. Nggih, berarti nganggo adat menjunjung adat karang nongko. Karang nongko. Oh iya, nggawa nongko berarti nih. Maksudnya wong mertamu ki nggawa until-until buah tangan. Until-until ini apa meneh ra Red ya? Buah tangan. Oh buah tangan. Oleh-oleh. Oleh-oleh. Contohnya napa misal sih senenge napa sih? Ya, gula Oh, kok. gula teh. Ora Kayane kenyang. aku ra disuguhi apa-apa pe. Lah kowe rono blas ra dikek apa-apa. Ora, belit. Wes linggah kono ya dienteni sikek goreng brambang gosong bar kuwi ngurusi brambang wae. Aku ra di Lah wong tamu ra nggo apa-apa kok njaluk disuguh. Kebiangeten kowe iki. Pas Oh, iya. tekan gone aku ngrurui bapakku rak ya bapakku terus kaget. Ngapa? Lek rak ya bapakku ki kita di rak. Oh, kumise menggoda. Halo Lek, kampret. Wah, langsung. Nek ning kono disuguhi ngene iki rada modal Pak nek ngene Mbak Inces Apeli. Sesuk nek ngene Mbak Inces wae rada modal sithik. Aja ngene Lek Kimen. Isine Dek mung kuburan to. lah kowe kae disuguhi anu to black roti. Ha, black Mahal roti. kae. Kongguan. Tak jupuk Kongguan. langsung tak lebokke mobil. Lah ngapa? Tak go Bali. Lah beli te. Lah aku tau kecil kok ning kene kok. Apa nih? Kongguan. Ha, Black tapi kawan. ya reti aku jerone. Isine manggleng. Manggleng. Mending nek manggleng sok intip barang. Es tutuk-tutuk no, lek kowe babar kirangku. Lah leman. Kredibilitasku hancur mergo kowe. Lah. Kowe iki kan mau kok gur nesu wae iki apa gek bulanan apa piye kowe iki? Pancen wedone lekasan ngono ki kok, Mbak. Lekasan kentir. Alah. Mulane kuwi nek apa-apa aja konangan Elisa, wong carate deng aling-aling kok kuwi kok. Mesti Ya. dibabar wirang tekan ndi. Mbok aja buka aib sesama. Kan duduk Iki ki udu aib. kenyataan yo. Nah, dinggo pembelajaran kowe nek nampa tamu ki ling apik ngono. Aku adoh-adoh he. Yo ngapura ya, Nduk. Lenang kowe ki lenang lho. Aku lali esokane. Lanang kok le arep. Lanang kok iki nek Lanang. empuk to, Mbak? Kowe iki yo lanang aja cakep. Oh, iya, Oh ya lali deh. Ayo, no. Ya, iki saiki nek apa? Podang Podang kuning ki kuning. apa menurut Iki saya? ngopo gandeng-gandeng cari lanang? Nek nyamang ngene ya Gandeng-gandeng. gurih. Gek piye to Min kowe iki jan. Ora konsisten. Nadyan wujud temong beksi Wujute mung peksi. Ki ngopo e, Lek? Peksi ki manuk. Oh, hayo kowe iki ngopo kok nadyan wujute wong beksi. Men dramane itu. Oh, deklamasi. Si manuk. Manuk ki beksi. Peksi ki Peksi ki manuk. Manuk podang ki unine piye sa? Raretine? Piye contone? Manuk podang unine piye Lek? Podang unine tituit. Tituit. Kleru no. Lah apa? Sing bener. Engku-engkuan. Kok iso? Nyanyi manuk apa jenenge Risi Risantelo. Risi sante lolo lolo matu salelele manuke podang unine. Ku. Oh, nek manuk guwek.
Manuk apa? Guwek. Iki Kunine saya kowe manuk guwek to. Sing ana ning kuburan iki manuk guwek, manuk gak. Nek suling munine piye, Berarti Mbak Mimin tuh anggap manuk gua. Ya, engko nek bengi ndase so mubeng dhewe 300 kok Atek kowe mengamati kaya ngono to. Kowe iki psikologis manusia apa psikologis kewan? Lho saking telitine kok. Sing penting payu sing endi dinyanyi. Kon di sing payu dinyanyi. Senajan utuh wong kene nek pelafalane iki lho iso cetha ngono ya. Vokal konsonan artikulasine tepat. Iya. Jangan mudah puas, tetap digali, Iya, dieksploitasi mana yang perlu. Eksploitasi iki apa? Eksplorasi. Lah aku kan ya ngono ku bener kowe ngelingan ora sarjana S2. Oh, oke. Ya ternyata nyandak. Panji iki wegah kalah. Gue nutupi bodohku lho menengo. Aku enggak habis pikir lho. Kenapa? Saya kok ya duwe pikiran, mulane kowe rupane kaya kijing. Nek omong gerwaton cegemel ora dipikir kuwi natoni apa ora kok. Natoni apa? Pokoknya duwe tato. Maksudnya iki jangan menyakiti hati. Oh, menyakiti Kalau kita hati. tidak bisa menyenangkan orang lain, paling tidak jangan pernah menyakiti hatinya. Nek kowe mau dari awal sampai akhir gen natoni dedek lho. Dedek wis tuwa, Lah, gerang dedek. Lah piye to Le, kowe iki nek ra kaya kijing wong prejenganmu ki lingir tok kaya ngono Dek. Lingir tok. Wis semingguan kula Golek kok bebelo. Kudu to pit. Goleki. Goleki si podang jenah. Kuning Om. Kuning kok. Kuning. Jenari apa? Jenar ki ya kuning. Oh padha. Padha. Ning burine dadi I karo A. Oh kleru. Iya kleru. Ku nek senani karo sing gawe. Meletik tenan berarti bocah. Wegah kalah kandhani kok. Iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi ya, mangga. esuk awan ning omah wis ora krasa
sembah nuwun nggih. Mbak Mimin, Mbak Inces, Mbak Mimin, Pak Eno. Ya. Rumasaku kok anggere muni serampu kok li bengok-bengok sak kayange. Iya, ya ayem kok ya deke. Heeh. Si. Ya, wis pendek wis. Iya. Wah. Kok sing akon lungguh ki sapa? Wis Ana kesempatan, Mbak. Oh ya wis sepuh ki aku ya kudu ngerti kok ya nek Mbak Apri mono wis 24 tahun, 20 tahun. Nah kuwi kewalikane. Saploke anu saiki ngombe nganggo sedotan. Biasane lak gur dimbok longgo ngene. ya jenenge wong ki ana peningkatan grade-nya naik kok ya. Sing wis peningkatan ning awakmu apa wae, Lek? Ya alhamdulillah ya saiki perapatan tubuh mesti omah bareng ya saiki aku namung siji loro. Alhamdulillah. Omahku piye? Alhamdulillah, omahku 4. Kamar mandi dalam, tidur di luar. Lha kuwi no prihatin kok nek gerwong turun Jawa turun ngempar turun juga ini biasa. Malah ngerti ana demit apa ana sengkala ana sing barang-barang arep nyarwak dhewe. Oh, dadi kowe iki penjaga toilet. Kelebihan orang Jawa itu gentur tapan, kulino prihatin, kulino topo broto, nenepi. Aja dikira kuwi sirik musyrik lan kabeh nyuwun karo Gusti Allah ning golek nggon sing merasa dia nyaman. Iya. Kalau dia nyaman di rumah di kamar ya ora apa-apa. Nyamane ning nggon sing ora keganggu anak do nangis paribasane golek nggon sepi ra apa-apa. Dadi ora percaya karo kedunge, ora percaya karo wite gedhe, ora percaya karo kowe, mung golek nyamaning ati. Kenyamanan, tentrem. Dan kenyamanan satu orang dengan yang lain kan berbeda-beda. Nggih, pancen ya bener ngono kok ya. Nah, nek kaya menyan bareng ki monggo lantaran. Ora nggo menyan ya ora apa-apa, nganggo ya ora apa-apa. Wong apa nyekar ning sareng nganggo kembang ya ora apa, ora nganggo ya ora apa-apa. Mergo jaman dhisik ngono model wangi-wangi kaya pengharum kaya saiki. Iya, dadi ben wangi terus gantine kembang. Gumantung anginipun menyikapi ngaten ta Mbak Leres, Lho. leres, Mbak. Aja digebyah-uyah mentah nek kuwi kleru aja. Kok sing nyuwun liwung ya. Sinten ingkang kapiji menika? Mbak Ayu, Mbak Tatin karo Bu Prastiwi. Masuk. Monggo. Cocok. Goleke nggon. Nah, Bu Prastiwi Pak ra kersa. Nah, Wis monggo tetep. Bu Iya, Kyai 3 sisan sekalian. Iya. Nih, diganti kuwi Bu Prastiwi. Monggo Bu Iringane SpongeBob. Wis. Nggih, wah ya. Ki dadi sing dadi cheerleader utamane Bu Prastiwi dhewe melu. Lah iya, kaya. Sing- Bu Prastiwi ngarep, Bu Prastiwi Ibu, ngarep. Iki lho Bu, Iya, nyan iya, pembantu Mas. surate lho Bu. Mriki, Bu. N1, N2, N3, ember. N1, N2, N3, ember. Carane aku mbok-mbokane. Ya, pembokane engko Iki anake anak sing buah. payu sing endi engko setor. Dake apa lho kowe iki kok lho Mas? Sing payu sing di setor ora. Sing ra payu kae. Kok wis disisik, wong selirane dhewe kok nek wong ayu kulino nek pengen sing elek barang sapa ngerti. Ya ora ya. Ora ono bolongane. Seneng gerakane niku lho kok. Ya sesuk dibur. Ora ono di. Iya. Monggo diaturake. Liwung, ya monggo. Yuk. Kok malah ngatur cah cilik. Mangke kesamplok. Ih, ora kena ta sinden wingit kok ya. Oh, iki sing gegirisi lho iki aja. Metu sekoran 12. Nek ngatek duka karemu lho, ora rungu. Ya. Prastiwi kok. Oh, pun ngoten niku karep.
Yu. Kowe dadi paeka kowe. Piye to? Kowe joget dhewe sing mburi do ndeloke do guyu sik iki. Nggih. Lah mboten isani rokke lho joget. Ya kene kowe ngarep. Enggak mau. Aku juga nggak mau. Alah, Aku takut. Itu ada coro-coro nakal. Nggak mau. Kemayu lanang kowe kemayu. Ceritane wedok. Nakal. Iya. Ya, mangga yuk. Sabtu Apik tenan ya. Apik. dengaran ngalem. Bu Prastiwi joget iringane cendol dawet seger. Wah, masuk. Cendol apa? Dawet seger. Krungumu apa yuk? Cawet ya. Alah yo. Piye to sareng? Dapat. Ora apa-apa muni cawet ki biasa. Wong sok tangga kok. Derang nggih mboten, Bu. Aku ya cocok. Ora bendina. Fakta ini fakta ya. Fakta. Nek jarian nganggo mboten. Ora nyendeloknya. Ambiar kabeh. Ya, terus ke. Geblak-geblak ngene Pak. Le wong ana goyang-kayang bareng. Ayo piye sinden multi talent ya? Ya, nek men goyang-ayang wae biasa. Ngono ya, Brangkange kulino aku. Jebolan purawisata. Padake. Ya, mangga. Sabtu Enten sing owah mboten, Bu? brodol iki mau. Pundi tak ngene gawe idep. Putih iki lho putih, aja. Aku trimo ora omong kok. Aja omong, meneng wae. Nggih, wajan luar biasa totalitasipun ya. Totalitasipun ya elek.
Senajan pun ndungkap yuswa ning menginspirasi kagem generasi muda menika lho. Ora megan. Ya pancen ya lambene wis lecek dadi sangat ditandang. Iya. Didedeke ora kenceng ning malah logro. Ya Banyuwangi iki. Ya. Anting. Ya. Yo nak. Ki ana sing nyuwun grajakan. Oh iya diaturake. Dibawani Ting. Ajar kenal karo Bude Mimin kene men Nggih. saya. Jangan dalu Bule. Sing hati-hati nduk nyambut gawe. Nggih. Bocah saka Karang Pradesan kaya aku lan sliramu ning kota ki rak apa-apa serba anyar kudu ing tanggaping sasmita. Ngati-ati nek ndek kenalan dihati-hati. Nek wayahe pacaran sing sehat, nek mung singgolan ra apa-apa nek siji kuwi aja. Napa niku? Ya sing siji kuwi aja. Wong lanang ngadeg pulih wong wedok ninggal tatu. Lah kula ditinggali napa? Lek ki men. Kon mlaku coba. Kene Dek Entin nyerak Pak Desuki men. Kok Pak Dek Anting. Yo Mlaku nyerak Pak Desuki men. Iya. Adek ora demes ngono. Awake dhewe sing ora wedok asile mlaku di temlek noleh geget lati. Iya. Temlek noleh geget lati. Nah, ngono men pamriyane mon lawan jenis iki tertarik mergo body language kita. Ayo baleni ya. Dicontoh ki. Men ketok kowe anggun ngono lho Ting. Dadi Ya. temlek noleh geget lati. Nah, ayo ngono ajar. Heeh, dadi men pakaiane wis Jawa, terus gerak tubuhnya ya tetep Jawa. Lho. Ayo wis halus yo. Temlek noleh geget lati. Nah niku. Heeh, niki jek kurang kepes sithik. Ya rada luwes sithik diperhalus diperlembut. Nah, sinden ki ya kudu sing luwes. Mula aku kandhani kanca-kanca iki isoe Elisa. Ayo sikile. Nah, kandhane pengen dadi sinden kondangku. piye? Siji suarane kudu becik. Ya. Upamane karakteristike ora patek apik kudu latihan, gula mentah kudu gladen. Wis tak omongke jangan pernah berpuas diri. Kaping Sinau pindho saka Bu Prastiwi, saka Mbak Neti, Mbak saka Wahyu. Mbak Wahyu, kaya Mbak Ayu lan sak piturute. Terus Nomor loro cara berpakaian, packagingnya nyari busana. Lah nyali busana, tata rias make up, wajah, rambut lan body language. Nah, ta mudeng ta? Nggih. Aja kakah ngono. Nggih. Nah, siji swara, loro packaging, Telu. nomor 3 nek pengen dadi sinden kondang kudu geleman. Kok kudu geleman piye to? Gelem ning wayangan, gelem ning jatilan. Nek sing ketelu kuwi Apa? sing ana ning awakmu iki gur siji tok Apa? geleman. Liyane kok ora eneng. Walah. Jenenge maido. Dan Semangat lho Anti. Pokoke mbok alon-alon ora iso rapi sampe. nyontoh saka senior. Ayo sikile. Nah, Angel. Kecengkal niki pupune kegeden. Oh, punik. kempole gegeden. Oh, sesuk dipreske. Nenjing nggih. Iya, Nduk, bawa Banyuwanginan. Senenge Pak Sino ki aku niki lho. Merekrut sinden-sinden sing muda Baru bertalenta muncul. yang potensial direkrut. Yo nak ngatur Dhewe ki iki apa? nek ra dikukup Pak Seno dadi apa? Ora mung dikukup ya dikersake barang. Kapan kuwi wajan? Dikersake nek saben apa wetone Pak Sino dikersake kasuwun tindak ngula ning Sedayu. Nek sampean selo. Jadwal kula padat. Nggih. Ayo, Nduk. Jadwale pedet. Padat Iya. kok pedet. Tangane. Nah. Ayah. Angel. Wis ra apa-apa ngono kuwi wis ra karo nggo ampun-ampun. Sik. Kok iso ngene? Yo. Ma Mambiat mayo Rada itu suarane lok tenan yo, Lek. Nyolong kethek tenan. Petek kok Kacek petek. sithik kok. Sithik kok. Sut. Kalian.
Kalikan koncoku. Biro luka. Entin ki kakean ngene iki ngantek nggon kelek ki suwek dondoman kabeh. Anting. Anting. Anting kula. Anting. Ki jane sinden panoman nek ngenane. Gerane. Kuwi kaya jaman lelakonmu pas joget kelek. Lah ya. Pas joget perabotmu tekan kelek kowe mlakune ngene. Ya. Suarane gending belam biangan Nganggo teknik kak dhewe. Apa? Begagah. Bedlos. Nek buka terus ngene terus lho. Nek berabas. Lah niki gara-gara Pak D yo an. Pak D sapa? Pak D Seno. Wah lah kok tua banget. Kok gara-gara Pak D. Pak D iki dikapakno. Apa le Mboten. ngajari kowe ora tertib ngono piye? Mboten, kula nek angger nyanyi yo wis ben ngeyel kok dikandani ngoten niku terus dijarane kula kasep begagah terus. Nek yo rasa dicincingke lho ya. Ning Sumuke. iki nganggo sumuk. Ya ampun. Kok yang ngisore ki digek kipas nek nu menisis. Lah niku didamel Pak D, gak oleh dijaluk. Nyo. Tok kempitnya. Nek mar tok kempit ora apa-apa. Kok masuk angin lho kowe engko ting. Kula ya dikipas Ora sugi. Ora pareng. Kenapa itu? Engko dedek masuk angin. masuk angin. Nyeram biai nuswan toro Ya. Jos. pianyo wangi Walah ting jarikmu ngantek kaya wong Daud ngono kowe iki jan. Penyandang kok salah lah. Sikile ngantek kok kimpul. Ya mending anting daripada kowe le. Nek gagas bocahe wis jan ora kalap saimit. Nah. Lah piye kuwi urung kok engko bar limbukan tak rumah sana wis rampung gaweane. Terus ditengok nang kene iki depe copot. Kayak ngantuk ae gampleh-gampleh ngene iki. Asli iki aku. Ketoke gayane ndelok wayang karo huyang-huyung merem. Lah kita sih bocah ra ya urung tahan melek dalu. Makane kula niku maklum ora apa-apa wis ben sing penting suarane apik gelem pentas niku wis. Iya. Bocah cek carane cek gladhen cek ning kebon pasinaon kok wis kudu nggih to. Kendel, Nduk. Nggo kebaya apik, nganggo rok ya apik, luwih apik ra nggo apa-apa. Kowe iki ajaran sesat kowe iki kok le. Yuk.
belam Kowe iki sinden to gali. Atik sinden kok gentuk. Ngajak gelut ki ayo. Gak apa-apa jare Pak De ora apa-apa. Jare-jare aku apa ora. Apa-apa sing duwe tameng aku. Soale Pak De dalange sing ngejak aku. Lah iya nek ra yo nganggo sopan ku anggere bengi iki ra iso rapet. Sesuk bari tak rut kowe tenan. Kula ya pengen dirut. Ah semah. Mangerut gulune niku to, Pak. Niku Kok sing berlaku nggo sinden liyane kok ora berlaku untuk diriku ki kenapa to? Lah kowe jalane buntu kok. Jalan nopo to? Oh, Lah. Ki malah tunggale Elisa iki. Nerake. Kowe wis do mulang sarangku nerangke karo ngrekoso awake dhewe. Ngrekoso awake dhewe kon nerangke nggon bekakas kaya ngono ki ra iso. Anting. Dalam. Ora tidak boleh banyak tanya. Iya. Kamu masih kuliah. Masih kuliah. Pokoknya kuwi dalan Jawa kebak suket. Suket neng hutan. Hutan belantara. Hutan belantara. Liwat dadak biyak barang kok. Kene. Ayo. Nggih. Ojo takon senang susah Nganggo mendak ini lho, Nduk. Kalian wis kebak. Guru ki. Oh biasanya ming disaruk nggo sikil ngene. Omonganmu lho, Bri. Ya kurang ajar Mbak Apri. Padake kirek. Kirek. Kirek niku rak cilik. Lah niku pun tuwa ki. Ora yoga, ora kanca kabeh nek mbek aku banget-banget. Ayo, Nok. tanah endah ku melyaring ku melyaring taman sarino Ya. Monggo gerajakan Jogete diaturake. ngetutke aku lho ya, kudu joget. Oh kok joget? Pak De joget gak? Yo dalah kok kon joget. Lho pisan-pisan jarang dalang gelem joget. Ora aneh-aneh teng kok banting ambiar. Ya. Ya monggo.